Sampun kula aturaken Randanunut. Ewa semanten ketingalipun ndara mboten danganing kalih. Ya ora jodoh nek ngono. Coba adikku ragil. Adate kowe iki suluman-sulumun ning sok slamet. Cekake ndara iki nek ora aku ora kersa paring jawuh tak kandhani. Iya coba kono. Nong wong ninting kok nong Kang kowe iki malah ngrusaki kancane ning nong ayo sekarepmu Kang lamun benjang Brata yuda dadi suyudana mesti tekeng lena randane aku sing duwe oh alah Gong mbok yo noleh dithokmu wong putri ratu kok arep entuk kowe iki apa gelem kalamun tatan purun sunre wangi apati geni ora kelakon kowe le tan kelakon ning donya benjang keratipun ning akhirat ya ora awor kae garwaning ratu tur nyang agamane kusyuk kowe iki ora tau netepi karo rukuning agama ora bakal awor kowe jeng putri eneng swarga kowe ning neraka lamun aku ning neraka mbok menawa Banowati golek geni nyelamet bathuke golek geni ora mangkat dhewe kongkonan bature batur ya trima nyat langening kalang nyuwun laglar pangdamunsa timlon dari kekoneng surem sorote tanpa dang Nadyan akeh ponokawan nanging ya mung sira kang bisa nuju prana Bagong saka bungaing atiku Bagong besok yen wis kundur menyang kasatriyan ndak paringi bakal putih kang akeh 8 meter dumen sak kancamu dienggo apa sak karepmu Truk, untuk salin truk. Paring apa? Paringi bakal putih 8 meter kok ngedum wong 4. Wah, iki kena nek ngalamat.
Alamat apa? Nggo buntel kowe. Gandakke jas lho. Iya. Ayo bakal diparing yo jahitane. Ya matekke pirang gawean ngono. Mongko jas karo jahitane iki larang jahitane. Ya dandani dhewe lho. Apa iso? Ayo sak-sake butuh ora ragat. Kakang Semar. Kakang Semar. Semar. Nah, wis tenan wis tak batang kok. Wong kakekne kok ora entuk udut. Wis. Mongko nek udut ya jan ngambon-amboni tenan. Wis piye kae? Abene kaya sepur. Adate anggere bar nyuwara terus nglinting. Nah. Iki mau ngangop tok iki. Mo kurang ajar iki. Suruh tuku nganti jiglok. Nang endi iki mau? Oh, lha iki suruh tuku ngono kok. Wah, ngawur wae surutune wong bareng dijupuk. Wis disimpen rapet-rapet. Gogoi tak kira serutu. Serutu kok. Oh, tak lengen kowe kok. Dede dhewe kok. Kleru wong tuwa ki akeh klerune. Ya ora iso bedake ya bangeten. Serutu karo sikut kok padha iki. Kakang Badranaya. Kula. Nala garing Petruk Bagong. Kula. Marmane aku sungkawana madyaning wana. Ora ana kang tak prihatinake mung kajaba kahananing Praja Ngamarta Kakang. Wektu dina iki Praja Ngamarta kataman dahuru. Larang sandang lan pangan akeh kawula kang padha lara esuk sore temekaning pati. Aku rumangsa duwe kewajiban kudu ngreksa marang katentremaning praja awit kang saka iku Kakang Badranaya. Aku bakal budidaya ngupaya srana mrih waloyaning Praja Ngamarta. Nggih. Boten klentu menawi ndara kula namung tansah budidaya mrih waliyaning negari Ngamarta. Ngemuti bilih paduka menika satriyaning negari. Lah inggih menika. Menika satunggiling pendadaran kagem para satriyaning praja. Dipun tonton sepinten tanggel jawabing para satriya tumrap dhateng negari saha kawulanipun. Mila mbok menawi Gusti tumuli badhe paring pepajar. Uger sampun gumregah penggalianing para satriya. Lan kula pitados mboten badhe dangu tertamtu badhe wonten pepajar tumrap negari Ngamarta. Sabab saking menapa? Karana para satriyaning praja sampun makempal kalian para kawula. Jer satriya sampun makempal kalian bebrayan. Menika mujudaken satunggiling pralambang menapa ingkang ginayuh badhe kadumugen. Mula Kakang Semar saanakmu pisan aja nganti padha jeleh nggonmu nderek marang aku. Mboten. Bathik jeleh nderek niku enten napa? Kedangon mboten nderek men kula kudu nyuwun keterangan. Wah, nggih Ndara. Kula sak sederek mboten badhe waleh nderekaken ndara. Sinten malih ingkang dipun dereki menawi mboten ndara. Mula Panakawan ngewang-ewang ana prihatin karepen tinggalan untuk srana mrih mulyaning Praja Ngamarta. Nyewat langening kalang nyewana gelar pandamuncar. Pinon lerek kekonang. Surm sorote tanpa padang kasorolan padaring purnameng gekono himohana weng ing ujung ancala
senen karya wigana mewah sining wana waraksa gong pinuno katalika kaya mangkono sawetawis sang ngepke ngenya paring dawuh dhateng Sang Yurapatana kawan dereng ngantos singkar saking palenggan kapiyarsa pating garosak pating jaretot madyaning ngawas sasak lampahing raksasa ingkang wingking saking nagari Wasila Mangleng watlengening kalangan Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa sara meruta pawana-pana margana samirana lan warayang panca bayu wisikan magulingan wima watalah kuceleng-kuceleng iblis lanat padha kucikan wong titiwang kala bermanik raja diwak wahenya salah orang nggon kula mawat saka madyaning kraton Wasila Mangleng masa madyaning ngalas kepareng kula satya bagus nganti kaya dewa darat mandeg Gus mandeg aku bakal takon kelawan kowe ya Gus ndak takoni cara buta pangarep aku mantra sanjero nyemas apa seneng mahayung aku wong aku ya liya nang ya Gus waduh ditakoni mung mesam kaya kepethuk bedangane lawas ketarat ngaku Gus
buta widimu pating caliprat polahmu kaya manuk branjangan. Menawa tambuh marang aku balik ngendi dangkamu sapa pracekamu. Waduh. Junjung dongkolan praceka keparat. Tambuh marang aku mburu sumadyaning karaton guwa sila manglengkes tingkang sinuwun para bujana gimbal. Aranku Titya kala salukat katut barat. Kala salukat katut barat. Ya nadyan kowe sapa, Gus? Satriya Madukara pamadyan ning Pandhawa kekasihku Raden Harjuna. Raden Harjuna. Ya Raden Permadi. Raden Permadi. Parang sedaya wadyaning alas. Aja tumambuh marang lakuku mara sumingkira bakal tak anggo liwat. Ora kena macut kudu bali, ora kena macut. Awih macut ora wis mrudha paripeksa. Ora weruh gawar kentheng. Ora nona ora-oran janur kuning. Ndas putu pating jebobok. Ndak sampar, ndak sandung rambut ngubit padha ndak pagas curiga. Ko Pandhawa tata Kadiwisaya. Indriyaksa Sara Maruta Pawana Pana Nargana. Wani karaku. Apa kang tak wedeni? Gaji gedhe dhuwur. Kurang gedhe kemula mega kurang dhuwur anci-anci ohal doko. Gaji sugih japa mantra. Ora ana jamaing satriya meguru batanging raksasa. Hardawalepa. Dasar yaksa kapara sangka. Lena panginamuk lakon tatap kemudambra dadamu.
Dur sekata nyamber malang teracang satu ya bagus. Moro maju leganing ati. Aja tak sumbar. Leno pangramu langka dikono sesuke Gus. Kancaku mati.
krura kekiri-kiri keng nyolir praboto abang kawlakar manguwuh mungsuh haminto lawan hanggulir singonabdo tapi pagio narasa manubruko Boclang belas-belangan Jangan wong dinti wang kula lucu depan ilojol dewaku Orang macam jawa tak belang ni kancaku Rocok jadriyo Siki soplit yo kalau pecut sekolah belak nop acine kancaku Nyaluk mati moro maju Tau pamak wong ketok-ketok plengop Jomong lelem pengelibeng kong jelajangan Moro maju Orang letih jangan bocah banyak bersama cayak caut tak sampai pun tak tanggung leyak beletuk wanda muka. Satu. Awas. Ranging rasa
jelek iblis larat jek titi bakal lucu. Raja Satria jelek aku sapa ya aku kowe tadi karo aku ha. Ayo kowe ayo lho tadi karo aku. Raja Satria jelek aku sapa? Ayo kowe takon karo mbek aku ora aku raja. Raja Satria. Weh, buta tangi turu kok mangkat. Gujlah, iblis larat. Sajake kewarekeng emang. Adik anakku. Adik anakku raja Arya jelek Aduh mengsane iki ora ning nggon gawean. Waduh duh. Ngematke. Raja Arya. Tak tenan ta. Yes. Ling ubur malah mayar iki. Satria. Satria. Bela aduh. Raja aduh. Tak gaya iki. Pendem. Ya. Wis mati. Wong ora betah melek kok mangkat. Oh alah nger. Iki jenenge sia-sia buta lagi metu dikubur. Kapak-kapake manut iki. Awake sayah kok kuwi. Kowe tak pendem ya. Ya ngono iki. Andek puno ora nek lagi mangkat we. Temeling bojone we nyritik. Aku sepethuk ya sak. Nek mung turu Oka tunggale. Sirna larut sang yaning para raksasa katrajang dhateng kridhaning Sang Arjuna. Sakpatining rata denawa katingal tumyuk saking wiyati lenggih Sang Yaksendra Prabu Jata Gimbal marepeki Yen Arjuna. Nuwun Raden Hamid pasang Kalimantabe sinabeda ing Iladuni Demawa ing tawang tuwang tinebena ing siku denda Paduka Raden. Kula ingkang marepeki dhateng Paduka Raden. Pana Yaksendra ingkang Magidupa Susilastawa padha kanthi raharja sak praptamu Sang Yaksendra. Kawula nenon awit mundi pangestu Paduka Raden lulus raharja pisuwan kula wangsul kula ngaturaken sungkem mugi kunjuk. Iya wis ndak tampa. Sira iku sapa? Kula menika wingking saking nagari Guwa Sila Mangleng. Jejuluk kula Prabu Jata Yaksa inggih Prabu Jata Gimbal. Wondene kula sampun wuninga Paduka Raden lumantar para adiwadya yaksa ingkang saperangan paduka sirnakaken.
yen mengkono iku kabeh wadya balamu. Kawula nenokno nulen inggih. Ana wigati apa jeneng sira marepeki marang aku? Wale-wale menapa Raden? Suwan hamba marak ngersa paduka Raden, namung parikedah mituruti kerteking manah. Estunipun kula menika kasemaran dhateng satunggiling wanudya. Namung kula pitados kados boten wonten ingkang saged majaraken pepetenging manah kula. Kajawi paduka Raden Arjuna. Sapa kang mok karepake? Nggih. Wale-wale menapa Raden? Lugunipun kula menika kasemaran kaliyan garwa paduka ingkang asesilih Kusuma Dewi Wara Sembadra. Duh Raden, kula sampun mireng kabaranipun Raden bilih paduka menika garwanipun kathah. Parenga paduka Raden welas dumateng kula ingkang garwa sesilih para Sembadra kula suwun badhe kula inggih prameswari wonten ing negari Guwa Sila Mangleng Raden. Ya jagat ya Dewa Bathara. Mengkono kang dadi aturmu bakal nyuwun garwaku Wara Sembadra. Kawula nenokno menawa aku ngelingi marang kasatriyanku mbok menawa aturmu iku bisa ngabangake karna. Nanging dina iki ora niat aku bakal nukarta apa kang dadi penyuwunmu. Prabu Jata Gimbal ndak lilakake menawa garwaku mok suwun pinangka dadi prameswari. Weh, lakal. Siapa bejo kemayangan dini paduka Raden marangaken ingkang garwa kula suwun Raden. Pinangka lirunipun menapa pamundhut paduka badhe kula caosaken. Menapa mundhut negari kula saisinipun tertamtu kula aturaken jere sampun dipun pinangkaning dados kerteking manah kula. Tak gawe apa aku milik barang kang melok kesusu malak mung sabab keselak muluk. Aku iki darmaning satriya demen madhangake kang nandhang pepeteng. Lah dalah. Menawi mekaten mugi tumuli kaparing dhateng kula Raden. Menawa sira mung ngagem wujudan mengkono pangrasaku garwaku ora bakal gelem mok boyong menyang negaramu. Aja nganti ngawis tarani mara gagih kene sira bakal tak dandani cara aku. Karepen bisa gancang ketemu kelawan garwaku. Nyata laruta saking godha sang guru kula. Yamutusa sang Sri. Menawi katen kula namung andhek derek keparingipun Raden. Ayo kene ingkang tak paringi busana kuwi Prabu Jata Gimbal. Kula sampun paduka paringi busana kados paduka Raden piyambak. Dina iki wis kasempatan piwujud aku mulodhenake tumuli mangkata menyang Madukara. Perpekana garwaku Wara Sembadra kanthi wujud mengkono bakal gampang nggon mumondhong. Kula nyuwun pangestu, nggih nyangoni Basuki. Ndara. Apa Kakang? Kersa ndika niku pripun? Adat sing empun ampun to sing jenenge arep dipek bojo. Nembe dirasani liyan lawan sampeyan muring. Lah kok niki kok lomo temen sampeyan, Gus. Malah butane mang dandani cara sampeyan. Terus didhawuhi mangkat Madukara niku terus pripun?
Mumpung ampun dak wenang kalih piyayi putri to, Den. Kakang Semar. Kula kanthi srana mengkene aku bisa ngukur spira katresnaning ibune Abimanyu marang aku. Menawa ibune Abimanyu tresna marang aku mesti bisa nitik endi to sejatining Harjuna. Wonten yen pancen ibune Abimanyu wis ora tresna karo aku, mbok menawa gampang kapondhong dening Prabu Jatha Gimbal. Lha pripun ngatasi sampeyan niku ngukur kalih katresnaning wong wadon kok kangge cara kaya ngoten. Ha nek kleru tenan pripun wong niku sipating putri. Yen ngelingi kuwi darah Mandura bisa titis nggone mermanakake Kakang. Ndara ki yen nika wae. Piyayi putri kok diukur kaya ngono. Ngukur ki kaya bojone gareng ngono. Bojone gareng kan ngrene lawang mengo ditoni. Dikira aku kok. Bareng bojoku metu ki bae kancaku. Mula aku anggere mangkat ya tak gembok kon jaba. Ajakmu ayo Panakawan enggal tumuli bali mring Praja Ngamarta ngadhep Koko Prabu. Suwi kula dherekaken, Gus. Tan kinocap sangapeke nggih nyarsa sowan mring Praja Ngamarta. Nengna kawusan nggih menika ta warnane kang sinebat kasatriyan Madukara. Lebet katilar dening Sang Arjuna katingah sepi kahanane. Hamung Dewi Wara Sembadra ingkang anengga sarimbit kula ingkang rayi Dewi Wara Srikandi. Penarak mungguing pendapi kadodo enggalih diping mangke nampi dhateng sawaning sang yaksi ingkang mrejog tanpa laraban. Arep-arep pindha sata minggah krana mandir sata metarangan. Katingal lumaksana ndadap lengkeh-lengkeh ngeka padha. Dewi Swan mangarsa mangsah sembah lenggah tumungkul hamari kelu kaya kendama pertolemkane. Dewi Jatha gini kang abiyantara miring ngarsaning Dewi Wara Sembadra. Kaya enggal kadangwa kelawan sang Dewi. Ngunguning driya reh
ira himut dawuh sang resi kinen ngupadya seni-sening praja Yayi Wara Sri Kandi. Kula nuwun wonten dawuh pangandika Kang Mbok. Mara prayoga nanggonmu ngadhep. Dina iki aku bakal ndangu kelawan pawongan kang nembe prapti. Kula nuwun inggih Kang Mbok teka nyalne pemen menika wonten satunggiling yaksi ingkang marak. Ugi enggal kadangu Kang Mbok. Isana padha kanthi raharja sak sowanmu. Kula nuwun inggih Sumadewi dhateng kadahat katedha kalingga murda sih panakraminipun paduka Sumadewi. Pamangsal kula ngaturaken sembah sungkem mugi kunjuk wonten ing sandhaping pepada. Ya wis tak tampa banget penerimaku sira ngaturake pangabekti tumibos padha-padha. Aja kadakwa menawa aku kami tambuh labet ketemben iki aku ninga marang sira Kisanak. Sira iku saka ngendi sapa kang dadi sesilihmu? Kula nuwun inggih Sumadewi. Menawi paduka kepareng ndangu dhateng kula. Kula menika wingking saking nagari Guwasila Mangleng kadangipun Wanem. Kakang Prabu Jata Gimbal dene nami kula pun Jata Gini. Sesilihmu Dewi Jata Gini. Kawula nuwun inggih. Ana wigati apa dene sira sowan mring Madukara kene? Kawula nuwun inggih Sumadewi. Kula namung kepengin badhe pinanggih kaliyan ingkang sesilih Sumadewi Warasembadra. Warasembadra kuwi ya aku iki. Duh Raden Ayu, Raden Ayu. Sowan hamba marak ngarsa paduka Sumadewi. Kula nyuwun pusada dhateng paduka Sumadewi karana kula menika nembe ketaman sakit. Sira lara nuwun inggih kula menika estunipun nembe nandhang sakit wuyung kasemaran kalian satunggiling satriya ingkang dados pepujaning manah kula mboten wonten sanes namung kajawi satriya Madukara ingkang kasih Raden Harjuna milada Raden Ayu kepareng kula badhe nderek swita wonten ing mriki mboten ketang dipun dadosaken juru panebah kula nderek. Utawi dipun dadosaken juru panyetik latu alitipun kula mboten badhe suwaling kayun. Duh Sumadewi, inggih namung paduka ingkang saged majaraken manah kula. Inggih namung paduka ingkang saged paring kemelasan dhateng kula Sumadewi. Jagat Bendoro. Mengkono kang dadi penyuwunmu kepengin bakal nyeti ana ngersaning bapakne kula. Kula nuwun inggih. Ya ta Jata Gini. Selawase aku dadi wong wadon ora nate gawe seri ing liyan. Pancen tak ajab aja nganti gawe kuciwaning liyan. Ora liwat ndak tampa apa kang dadi penyuwunmu. Aku sagung nglarapake sira sowan ana ngersaning Jeng Pangeran. Patobat. Mati aku yen ngene iki. Ing atas sing lanita semono berbudi ning penggalihe patobat. Menawi paduka kepareng nglarapaken dhateng pisowan kula Sumadewi, mundhut liru menapa kula mboten badhe swala badhe kula wujudi Raden Ayu. Mbok menawa ora suci labu aku yen to aku darbe milik marang sing tak labui.
Ora niat aku bakal derbi pamundhut marang sira. Lajeng benjang menapa anggen paduka manggihaken kula kaliyan ingkang garwa. Menawa sira isih wujud mengkono mbok menawa angel nggonmu ketemu kelawan Kanjeng Pangeran. Mara manuta Dewi Jodhagini, kowe ayo tak dandani cara wujudku karepen bisa ngrancakake nggonmu sawanjeng Pangeran. Kula nuwun inggih boten langkung namung istokaken dawuh kene-kene ayo manjing kedaton tak dandani cara wujudku. Wujudku. Ngaturaken sanget agenging penuwun Kesuma Dewi. Dene kula sampun paduka paringi busana kados paduka Kesuma Dewi. Ya Jodhagini ya kanthi wujud mengkono sira bakal bisa gampang apiantara marang Jeng Pangeran. Sumurupa Jodhagini, wektu iki Jeng Pangeran nembe sowan menyang Praja Ngamarta. Tinimbang kesuwen sira nunggu ana ing kasatriyan Madukara. Luwih prayoga tumuli enggal tungkanen tindak Enjeng Pangeran susulun marang Praja Ngamarta. Bumi gonjang kanjing langit kelap-kelap katon. Lerikin sanging sang malih gandrung. Raja tindalan paduka Kesuma Dewi kepareng kula nyuwun pangestu, nyuwun pamit badhe musul dhateng Gari Ngamarta. Iya ndak puji bisuwa ketemu karo Raden Arjuna kowe. Maharahina semu pangiwang arungna katinetraning uga rapuh sabdaning pukiloring kanikara sakatar kini tungane sing pinipanca
Papetoking ayam wono Kegancangan Dewi Jata gini kang sampun mimba Wara Subadra ing Ciptawarsa sumusul dhateng Sang Arjuna. Daya-daya lumampah mring Praja Ngamarta wirandungan tindak ing Sumadewi. Sinigek ingkang lumawat mengna kang kinocap Gentya kawuwusa ing mangkitan kadhi ingkang wonten nagari Ngamarta. Katingasang nata Prabu Punta pinarak lenggah kahadhep sangya para kadang. Katingas moret bang wetan.